Semareka den prayitna semuriris semuriris eko balik pun ungap angop anggen kula kegojegan kalih anak-anak kula janur gunung kadingaren bendara kura ngamarta jangkep rawuh wonten ing petrabaan Karang Kadempel Ndara nungsung warta mundi dawuh Gus Werkudara bendara kula Ndara Punta Ndara Janaka mewah Ndara kembar jangkep madyaning Karang Kadempel gunging pangapunten lho Ndara anggenipun kawula ngaturaken pasugatan saha dedaharan lan unjukan kirang nuju prana. Nggih Ndara, biasane niku sing rawuh teng Karang Kadempel niku lak cekap Ndara Janaka. Mboten ngejak sinuwun-sinuwun sanese. Wah, kula le ndamelke unjukan saha dedaharan ya rada kirang. Ngapuntene Gus. Ngaturaken gunging panuwun sampun kersa tedhak amberkahi wonten Karang Kadempel. Kakang Semar, Bagong Petruk lan Gareng. Kula. Wah. Semar. Nggonku tedhak ana ing Karang Kadempel ora kok aku bakal golek suguhan babar pisan ora. Kakang Semar, putra Pandhawa lah kok murca seka negara Ngamarta. Iya Kakang Semar, iya Kakang Semar. Anggonku rawuh ana ing kene ora kok aku bakal golek suguhan dedaharan saha unjukan ora babar pisan ora. Ananging mbok menawa anak-anakku kuwi matedhak rawuh ana ing Karang Kadempel kene. Kabeseta jaja kula katujao jangga kula, Gus. Kabeseta jangga kula. Wah, kleru mir golek kata-kata. Menengo. Ya.
Mboten sami rawuh putra-putra ndika menika mboten sami rawuh wonten ing madyaning Karang Kadempel. Malah ingkang pun abdi menika sanget anggenipun kapang kangen dumateng momongan-momongan kula inggih para putra-putra Pandhawa. Lah kok Sudarmane rawuh rene nanjehake. Gong dumpet kene omahmu po? Mboten. Ora, Ndara Antasena iki nek rawuh via WA sik, calling sik. Babar pisan, Gus. Mboten teng mriki, Gus. Yen mengkono ning ndi? Nggih pun ngaten, menawi badhe dipun upadi sesarengan monggo, Gus. Kula dherekaken. Nyatlang kalangguan Glara pandan moncar. Tinon leraka konang surum soro dedan badang kasoran bacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga Kakang Semarian ngono ayo dharekno para Pandhawa inggih monggo kula dherekaken. Sasara maruta pawana bana maragana samirana klawan waraya limun waguling limun mandek Gus aja mbok cacuti pacut kira lakonmu kowe bakal lumawat ana ning ndi ngupadi jantraning jagat lumaing bumi kureping langit ora ana sing bakal iso nyandhet lakuning Permadi ya Janaka bakal ning ndi ora bakal aku mangsuhe pitakoning wujuding Denawa balik kuwi sumingkira ora bisa
Oleh dalan yen to sliramu gelem ngandharake marang Ditya kula Wenjalin. Nadyan budi bangga tak rampung. Wah, sumyur pratang, sumyur kuandamu, Den.
sapa wani mateni kanca-kancaku ora nrimake utang nyawa saur nyawa wah salah wah kowe wani mateni karo kanca-kancaku dina iki tak katutke karo dosane. Sapa wae sing wani mepalangi marang Janaka mesti bakal sirna marga. Ya, kowe rasa sumbar dina iki mlebu gendhoke. Wah! Ayo, ikut. Ayo, Pandhawa, tak angkut kabeh. Surapoto Jawa Demen Pondo bantange Mandura no Mandura wala salah nah ayo kurang gaman medhatio kurang bala Surwana ayo sayuta ngarep seketi mburi Baladewa ora bakal digrek marang dapurmu. Ora semah bengak-bengak. Esuk-esuk ngene iki mbribeni wong padha turu. Wis manuta aku tak pikut. Wah, mati derek aku. Wah! Ah! Wah! Wah, pendhita elek modal kowe. Wah! Wah! Ya. Anci-ancio Gunung Merapi ora bakal Baladewa lirip marang Gapur wae. Wow! Ora sak baene aku sing bakal ngadepi. Wah. Aduh, wis disuwuke. Truk. Apa, Gong? Kewirangane. Ora apa-apa, teko melu ning burine bapak. Oh iya. Pancen kowe sengaja to, Gong? Sengaja piye? Sengaja pancen ngenteni nek wis disuwuke. Kareng aku ke heeh. Oh, nuwun sewu jenengan dika niku sinten? Lah kok panjenengan damel kapitunane para momongan kula para Pandhawa. Ante sapa iki? Wong tuwek elek kempem perot jambul wanen ki sapa iki? Lah kok wani nathaki kredaning Resi Kaneka Yaksa ki sapa? Oh, yen para bendara-bendara kula Pandhawa pun saged dipikut.
Ning dinten menika panjenengan ampun damel gegojegan banyolan kalih ingkang pun abdi. Langkung-langkung sing kula basani niku sing ting wingking jenengan ndika. Pun gendang pripun kersane? Meh raina semubang wangaruna katinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila rengkani gorosa geter kini dungane kung lero sing pini panco bebetoke ngayam wono lak tenan wis tak batin lah kok bendoroku Punta, bendoroku Werkudara, bendoroku Janaka kembar lan anak-anak Pandhawa ora ana sing mapaki kredaning wong tuwek iki sapa. Wis tak batang. Lah kok kowe to, Di? Padha kanthi prayoga sak pratamu, Di. Mas Unomo Sidam sekaring bawana langgeng. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang pun rayi tadah wadana Kakang Semar. Ora dadi apa. Alah perkencang ae dong Bapak Bong, Mbok Bolong. Sali sode sapa sing gawe, Cok? Kakang Semar agungi pangapura akulun ingkang prapta marang jeneng kita, Kakang Semar. Kaneka putra dadak dadi resi glelengi Raja Mak-Jamak. Padha kanthi raharja sak praptamu, Dik. Iya. Wis ora kurang prayoga prataku lan tuanku ana ing madyaning Pecraban Karang Kadempel kene. Iya. Pukulun. Nyuwun duit pukulun. Bagong ki rembug wigati. Ora mirang-mirang karo wong tuwa. Wah, iki anjur ngrusak kiwa tengening Pecrabaan Karang Kadempel lho gegere mau. Wis meh subuh.
Arek nglucu kok gagal terus sih. Sesuk kowe yo nglucune ning lakon Bagong Bangun Dusun ya. Angel rege nglucuke lakone. Heeh. Ngopo, Gong? Wah, pahit e. Kok pahit? Pukulun Bathara Guru ra maringi pradana. Wong Bathara Guru ki dewaning kayangan, dewaning Suralaya ya ora nganu gembol arta. Heeh. Engko tak njaluk Bendara Janaka wae. Heeh. Di. Ana wigati apa kita prapta ngena ing jagat Kakang Semar? Ya. Sayektine ulun bakal paring wujuding kanugrahan marang para Pandhawa lan uga para titah ingkang luhur minulya satriya ngatetekan ati suci pepayung budi rahayu. Lah kok dadak nganggo karti sampe kok malih dadi pendhita barang ki ngopo? Kakang Semar sing gedhe pangapuramu. Panjenengan ulun prapta ana ing negara Ngastina 3 dina kepengker, 3 dina kepungkur. Iya Kakang. Sak banjure ulun murca dadi wujuding Memba Werna dadi wujuding Resi Yaksa lan uga dadi Prabu Yaksa. Manjing ana ing negara Ngastina bakal nintingi lan anggoleki sapa satriya sejati ingkang sakmengko bakal dadi jangkeping wahyu ingkang aran Panca Tunggal, ya wahyu Panca Tunggal Kakang Semar. Yo. Yen mengkono lukaren utawa racuten bendara-bendaraku para Pandhawa Kakang Semar. Dina iki ulun ora bakal ngracut marang para Pandhawa ananging dina iki ulun malah bakal nyuwun pambiyatuning Kakang Nayantaka ya Kakang Semar. Pambantu ingkang kepiye? Aku ki iso apa wong aku ki wong tuwek elek ngene kok. Kakang, yen pancen sira ikhlas lahir batin sira bakal dadi jangkeping wahyu Panca Tunggal mapana Kakang. Yo, yen ngono aku manut. Yata laruta sang Buddha kura kula yen amutusa sang Sri Manik moyo lah kok aku malah wujud kaya mengkene iki piye kang dadi karepmu Kakang Semar ya iki ingkang araning wahyu Panca Tunggal nyawiji putra-putra Pandhawa utamaning Sudarmane ya kuwi Puntadewa Werkudara Janaka miwah kembar Nakula Sadewa lan kabeh tedhak turune ingsun gladi minangka dadi wujuding wahyu Panca Tunggal sabanjure bakal tak pulihke malih dadi wujuding titah mung kanggo pralambang mung kanggo srana Kakang Nayantaka iya larah-larahe piye iki Guru ulun oleh dawuh saka Sudarmaning awake dhewe Sang Hyang Tunggal inen matedhaken kanugrahan ingkang aran wahyu Panca Tunggal Panca Lima Tunggal nyawiji
lima cacahe manunggal dadi sajuga nuwuhake kekuatan sarta kasantosan kang ora bisa diasorake. Pandhawa ingkang kudu ngrasuk wahyu mau kuwi ya Puntadewa, Werkudara, Janaka lan kembar tak tali dadi siji. Mula ing wanci iki nembe ana papat lan aja wedi kangelan Kakang. Sira kang tak aturi mulat kahanan ngupadi saperangan titah kang bisa dadi jangkepe papat Pandhawa ingkang wis tak rinaswake ana ing jajaning Garuda ya Kakang Nayantaka. Aku njaluk tulung golek ana tintingana titah kang bisa dadi jangkeping wahyu paca tunggal mulata Kakang. Weningna pancandriyamu supaya aja kongsi kleru nggonmu milih Kakang Nayantaka. Oh, ya, yen kaya mengkono banjur kapan anggonku nglampahi pakan? Iya, dina iki Kakang Nayantaka ulun kundur makan. Ya, yen mengkono. Ulun pamit kundur. Yo, sing ati-ati. Dalah. Suwening-suwening anggonku malaya saka negara Ngastina. Ora cocok marang penggali Yai Prabu Duryodana anggone bakal nyekoki wisa daru beksi lumantar pendhita resi ingkang apeparap Kunjana Warsa. Lan uga Prabu Durayaksa. Lah kok iki ana wujuding ibri-ibring Garuda gedhe sapa kang dadi aranmu? Yen to pancen sira isa tata jalma gage matura marang panjenengan ingsun ya Narawati Basukarna. Apa kang dadi sedyamu dene sliramu ngridu marang lampahing Narpati Basukarna? Karna agunging pangapura Narawati Basukarna. Dina iki aku kepara nguku basa karo kowe. Aku iki Nalendra. Jagat Dewa Bathara. Anggonku kekalangan iki mengarep kewirangan karo wujuding Garuda. Ya ora sudi. Inggih menawi mekaten. Kula badhe matur kanthi basa tata krama inggil. Ya. Mestine kudu mengkono wong panjenengan ingsun iki titah minulya menungsa. Lan kowe mung wujuding kewan. Menungsa iki hayawan makhluk Tuhan yang paling sempurna. Wis padha ngantuk kanca-kancaku ke. Inggih. Prabu Karna, wela pancen iso tata jalma tenan inggih. Kowe sapa Garuda?
lan duwe wigati apa nyandhet lakuning panjenengan ingsun. Sinuwun tepangake kula Garuda Kencana ingkang dipun utus ngupadi satriya sejati ingkang jejuluk Narwati Basukarna. Ya. Mugi andadosna ing kawuningan jagat menika sasat gebrebegen dumateng kuncaraning asma Paduka. Lumahing bumi kureping langit isining rena kelawan wengine. Samya kayungyun dhateng labet lelabuhan panjenengan ingkang tetep dhateng jiwa kasatriyane. Lire kepiye kowe iso kandha kaya ngono? Rasah nguja, rasah nguji. Aku ora butuh pangalembana. Sinuwun tambah kandelan mantep niat kula sareng mirengaken dawuh panjenengan. Nadyan agal menika Dewaji. Ananging panjenengan sayekti satriya sejati ingkang boten ngalap pamrih ting pundi papan. Nggih Dewaji ngeten niki kedah sifate satriya kang sejati, boten bambong dhateng pangalembana. Gage matura apa wigatimu rasah kakehan gunem kang tanpa guna. Sinuwun menawi dikepareng kula ambedah tuwin andudah nurani lan batos Paduka. Sedaya ingkang gumana musik wonten raos jenengan dika menika benten kalian lampah lair Paduka. Lho. Bedane nggon apa kowe? Kok kowe iso mbantang lelakoning Narpati Ngawangga? Panjenengan nawur laku lumawat wonten barisaning Kurawa menika namung kandhek ing lair. Amargi panjenengan gadah tanggelan males hakul adami. Lan nyarutang dhateng janji setya bekti dhateng titah ingkang sampun damel becik dhateng sugenge panjenengan dika. Mila panjenengan ngrajongi dhateng pakerti ingkang ala nanging sejatine boten jumbuh kalian ceceking manah. Kok iso kowe ngendika utawa matur kang kaya mengkono? Kula batang panjenengan menika sejatine tresna dhateng Pandhawa. Panjenengan ngakoni yen Pandhawa menika tunggal geteh kulit daging tata lair panjenengan dombani Kurawa ing batos jurung dhateng kamenangane Pandhawa. Tata lair badhe panjenengan sorohaken nyawa lan jiwa raga panjenengan ngarsaning para sata Kurawa. Nanging ing batos jurung dhateng kamenangan lan ugi kamulyaning para Pandhawa. Menawi panjenengan boten ngojok-ojoki Ratu Ngastina Prabu Duryudana supaya wantun gepuk laku Bratayuda. Jagat menika bakal katarungku dhateng angkara murka. Sepisan kemalih Dewaji panjenengan patut dados patuladan. Panjenengan menika satriya sejati. Narpati Ngawangga tata lair pancen manunggal kelawan wong jahat. Nanging pakertine luhur ing batin panjenengan ugi ingkang bakal nyengkaake sirnaning angkara murka ing Janalaka menika. Sinuwun Narpati Basukarna. Wah, dalah. Gunjang ganjing langit gelap-gelap katon lira kincang ing alisare sang maweh gandrung Walah dalah. Waduh, tatas bebundelaning atiku. Ya apa ming wujuding ibri-ibran kang aran Garuda wae lah kok kawasa angungkat marang sejatining batinku. Garuda, sapa to sejatining awakmu? Kula nyuwun ngapunten Dewaji. Mboten perlu panjenengan ngawuningani. Bakunipun kula sampun lega dene waget pinanggih dumateng utamaning satriya. Walah dalah gugu karepe dhewe kowe. Lah aku terus kudu ngomong apa? Aku kudu kepiye yen kabeh wis mbok batang cangkrimane. Terwaca kanthi lugas lan jelas tuntas iki. Remen sanget bombong birawaning manah. Dene kula saged sak pejagong kaliyan dika sinuwun. Panjenengan satriya sejati, boten mendha ing pangrerepa, boten mendha ing keguntur lan boten mundur ing keguntur. Nggih namung dika satriya ingkang ikhlas lair batin dados pratandha jaya jayaning Pandhawa.
panjenengan natohake pati uripe kangge kamulyane adi-adi paduka kanthi sarana manjing dhateng perkara kang candala duh sinuwun panjenengan menika nyata utamaning titah kowe adalah Garuda iso gedhe ndasku gedhe atiku aja dialembana kaya mengkono aku kudu kepiye cetha yen to panjenengan dados jangkeping Wahyu Pancatunggal. Olah lah kok aku dadi wujuding Andaka kaya mengkene kepiye karepe Garuda Andaka sifate kuwi wani tansah kendel marang samubarang nadyan ketemu wujuding singa barong Andaka ora bakal mundur nadyan ing sejangkah ora wedi marang senggara macan apa maneh dirayah marang saking kegemetan Andaka tetep kukuh maju tanpa wadya ngluruk tanpa bala mula tak tetepake dina iki sira nyawiji dadi jangkeping Pancatunggal Andaka dina iki manjing ing dadaning Garuda inggih yo sinuwun para Pandhawa utamaning panjenengan Gusti kula Gus Werkudara. Wah, Kakang Semar ya aja nganggo Gus dalem, aja nganggo Gus Werkudara wae. Kanca-kanca selak do ngantuk. Inggih Gus. Dinten menika kula ngaturaken agunging panuwun dinindika sampun kepareng tedhak amberkahi wonten ing madyaning pecrabaan Karang Kedempel ingkang mekaten dados nyengkaake tumuruning kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pancatunggal. Kakang Semar dawuh kabeh iki ya seka sliramu sing melu budidaya. Mula aja ngalem marang Werkudara lan Pandhawa. Inggih. Yen menawi mekaten kula badhe matur minangka panutuping Kori Brajanala nggih, Gus. Iya, ngaturake agunging panuwun Kakang Nayantaka. Inggih, sami-sami. Dinten menika Wahyu Pancatunggal mboten usah kula jabarake. Wujuding lintang, wujuding gambira ageng, mandira ageng, wujuding kapas lan uga pari, wujuding rantik emas lan andaka ingkang pungkasan manjing wonten ing dadaning Semar ingkang dipripta minangka dados Garuda ingkang asisik kencana mabur dhuwur ing Jumantara. Menika dados perlambang Pancasila lambang negara Ngamarta.
Muga-muga jumbuh kang ginayuh Basuki kang kaesti Sembada kang sinedya warga masyarakat Karanggeneng utamaning negara Ngamarta menika. Purnaning Gatindara. Oh, kesusu. Inggih, menika sampun meh wanci nabrak subuh. Ya. Kula badhe ngaturaken bilih purnaning Gati. Kula kok lali to kata-katane. Donga dinunga wae andum Basuki Kakang Semar. Inggih. Surasudira jayaning Kang Ratsuh Brasta ulah tekaping Darmastuti. Rahayu kang samya pinanggih, rahayu kang samya makarya, rahayu kang samya ngibadah Gendara. Benjang sanes wekdal saged pinanggih malih nyuwun ayak-ayak pamungkas Ndara Swarawati.